Waduh rek, iki antri apa ujian kesabaran? Iki ceritane arep mlebu Jatim Park loro. Durung mlebu ae wis diuji karo kesabaran. Antrine dawa barisane kaya kereta barang. Sing penting aja emosi rek. Jenenge liburan kuwi kudu tetep semangat. Bocah-bocah wis padha nggak sabar, wong gedhe padha wis nyantai padahal sikile pegel. Tapi yo piye neh yo, Jatim Park loro kuwi emang nggak tau sepi. Sing penting wis teko, aja nganti liburane rusak mergo antri. Elik karo komeno yo rek yo. Lanjut mlebu ning jero, sabar iku tiket sing paling larang. Durung dolanan ae wis kesel. Tapi lek wis eruh apa jenenge ngene iki, wahana iki udu wahana ya iki jenenge kewan-kewan ngene iki wis seneng. Apa maneh engko lek wis teko sing wahana-wahanane ngono iki tambah seneng neh. Mergane iki sik kurang dawa neh untuk menuju ning wahanane. Matur suwun rek. Waduh rek, iki antri apa ujian kesabaran? Iki ceritane arep mlebu Jatim Park loro. Durung mlebu ae wis diuji karo kesabaran. Antrine dawa barisane kaya kereta barang. Sing penting aja emosi rek. Jenenge liburan kuwi kudu tetep semangat. Bocah-bocah wis padha nggak sabar, wong gedhe padha wis nyantai padahal sikile pegel. Tapi yo piye neh yo, Jatim Park loro kuwi emang nggak tau sepi. Sing penting wis teko, aja nganti liburane rusak mergo antri. Elik karo komeno yo rek yo. Lanjut mlebu ning jero, sabar iku tiket sing paling larang. Durung dolanan ae wis kesel. Tapi lek wis eruh apa jenenge ngene iki, wahana iki udu wahana ya iki jenenge kewan-kewan ngene iki wis seneng. Apa maneh engko lek wis teko sing wahana-wahanane ngono iki tambah seneng neh. Mergane iki sik kurang dawa neh untuk menuju ning wahanane. Matur suwun rek.